Sore-sore gini kan apa ya besar tahun baru barang iki. Ya jalan-jalan sore to. Bu. Anyar iki, Bu. Alah kowe wis tak tukoke nang omah kae Merian nggon wong meri-meri. Lah kuwi anyar apa boleh, Bu? Baju mahal ini. Pegang-pegang aja lo. Nyo tak tukoke lah. Wong kok Merian. Ini dadi wong wedok ya pengertian ro wong lanang. Makasih ya, Bu ya. Yo. Ya wis kono yuk dinggo. Oke, Bu, tak nggone. Tunggu ya. Yo. Lah kok yang ngene to, Bu? Kuwi menit tren piye kita? Ya nek wis ganti iki bagore kerja. Ra wong kok ming jenggileng nang omah wae. Senengane kurang ngetut gayane wong. Rasa niru-niru gayane wong ngira lunga dhewek.